Ombake padha karo wong megawe. Nyawang sing oleh, sawangan sing ndak entuk karo ngono. Heeh. Maksudnya nyawang ombake, nyawang sing apike ya ngono. Apa Jamul? Oh mulai pengen aneh ini minggu. Oh. Terus apa Jamul? Kalau noleh, nggak dicek. Kok ini ngadep mana gini? Hanya gini anu rame gini. Jam piro balik lo ya? Mabuknya jam 12. Jam 12 sono lawan kafe tapi dawane ngadep. Gede ya? Iya, Gede nih. Oh. Apa? Ane ngadepnya sekitar jam 3 iku ya. Ane ya. Mulai mudun ya? Mulai rebu. Jalan kencak ngambil gini kono. Ayo kelip ini kabeh.
tempat sing hilang ya sudah ketemu wong itu. Sing hilang ya. Saingannya kerem, saingannya ketabrak itu. Ngono salah. Aku itu tabrak. Aku ning kene mlebur kene rada kene kok corong ombak merot bae apa cetok. Kuat bunyi dan pelan. Pas tolong ke kono bimbang oleh aku. Dono anu kan masalah kan lawan. Yang pelawan dulu masalah aja ya. Masuk kerem mati gak ono resiko. Oh. Gak ono tempu-tempuan gak ono kaya sekoncen tabrak ini gak ono ringan gak. Udah sampe dhewe gara. Udah ning kali kalau tengah segoro ono hukuman. Ono hukumane. Coba ya lo. Wong kolang maneng kon mari ngene kon. Bayangno kon. Lah, ya apa sih mbak cilik mau dan dipayono gitu kaya. Gur. Apa wong iki? Jelas. Kolang maneng.